Apa Bapak? Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapak Janaka tak atur kundur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake Bapak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya ngene. Kowe wong licik wis anggen. Kowe ndadak playon mung perkara arep ngadepi karo Manik Maninten. Kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh warang peperangan ning Sawangan Mremban. Aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kelawan kowe. Ayo, kowe ngejak apa karo Wisanggeni? Ayo, Taunana Windanana. Ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni. Kowe iso ngalahke Begawan Manik Maninten. Kelakon bumi langit tangkep semono uga. Kowe iso ngalahke Wisanggeni. Sasat iso njara langit. Kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning gada inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Iki kaya kaki guru. Iya nggih. Lah kok dadi mung Badan Sukma. Merga ulun Mimba Pandhita sumrupa Wisanggeni. Kedarang-darang ulun Mimba Pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita. Muruhanarina nggih. Lamun kita kepengin jabal negara, monggo wis kita niyati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata, kita bakal miradati kodrating jagat. Ingkang sayekti Jawata bakal kaling seman yen to nganti mbok terusake nggon kita njabel negara Ngastina. Mula kang sangkaku Wisanggeni nganti tak rewangi dadi Brahmana. Ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki Guru, Wisanggeni kepiye? Aku wis entuk dawuhing Kaki Wenang nggonku munggah ning Kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trima. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab bali ning Ngastina wis ana lakone dhewe besok. Yo, kanthi cara mengkono kulo. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem merga ora ana muga nira. Nggone kepengin njabel negara Ngastina. Kaki Guru ya. Kanthi kala mengkono kulo